Saben malam Jumat ahli pun mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakali lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetaisan saben malam Jumat ahli pun mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakali lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetaisan kepacut temenang gen anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih